Yeah. Enggak, maksud gue ngene, jadi jadi banter. Jadi ngene, aku nyapu aku kok milih ora patio dhuwur ku mau, aku dadi angen-angen apa sing kirane iso tak tuku taun ngarep kae apa rong taun ngarep kae ngono. Lah nek robohmu rono. Pulon lan tani. Kono montore apa ya kira-kira ya? Montor-montor Meksiko nang ngono. Ya montore kono ya. Montore anu. Enggak, gak rata-rata apa jenenge? Tinggo keseharian ngono to. Heeh, keseharian iki. Support apa jenengmu? Jarimu Ed. Merek is merek Wakono ini. Aduh. Wis to apa? Tahu-tahu aku tahu dulu rasa-rasa omong. Tahu dulu aku. Meksiko iki montore apa? Tuh to. Vespa Meksiko. Meksiko. Mantap Vespa? Yo Vespa ya nih. Gue rental ini. Masih cek kakek lo. Sita. Oke, ini kalau kayak apa jenisnya? Kayak maksudnya tiap negara kadang kan duit, duit motor khas dia. Kayak India yang ngono kaya. Motornya model-modelnya sing apa jenisnya trennya yang ngono kaya. Kayak terus apa jenisnya? Kayak gue gak iso anu selerannya beda-beda lo maksudnya gue. Nek kaya motor India kan digoreng kan rapayu model ngono-ngono kaya wong-wong bodoh skeptis ya model. Iya apa sih? Aku tau dulu Meksiko kaya aku pas moco-moco kaya anu GL1 Selawe series dulu Neng kono kaya laris GL Indonesia ya? Honda Honda. Aku ngelok vlognya anu gila. Siapa Mario Jawa. Waduh Mario Jawa. Kayak Mario Mario lah duduk Maria. Mario Mario Maria Mario Mar. Wih ini dek nih. Ya di konco neng Meksiko ini montornya pusar. Montornya pusar? Pusar. Motor-motor wana gue. Malah ya akeh sing pusar. Ini montornya wana gue. Lha mesti tiap negara kadang duwe selera dhewe-dhewe masing-masing ngono cara kaya Indonesia iki selerane wis ngono-ngono kuwi apa lebih ke sporting ngene-ngene terus kaya ning India wis ngono kae selerane terus kuwi gak iso anu dadi motor Indonesia motor sing model sing ketok Indonesia kuwi didol ning India ya ora payu wong kono dhewe seneng ora payu oh motor sing model-model India digorene ya ora payu wong kene bodo ora seneng kaya ya yes, contohnya ya ke Pulsar barang kan asli kan India di Korea ini kan jurapati pati seneng ya enak lah penggemarnya ya enak sih seneng hiji loro enak enak komunitas tapi sering sih seneng terlalu papat ya enak Pulsar terlalu papat Pulsar ya enak agak 56 ya enak seneng enggak tau gue ya melu komunitas gue Pulsar gue jadi apa jenisnya ya itu mau apa tiap-tiap negara itu dua model-model favorit dewi-dewi kadang ini ngono kue terus apa ya enak penyesuaian kadang misalkan motor-motor impor ini India enak pelindungnya apa kayak buri ngono kayak jari ngono kayak apa jari apa tau buri gue nanti nih enak pelindung sari kayak oh alah iya jari orang India ini lah iya ini kini kan gak kanggu tapi kan bisa kanggu aja mungkin dia mau tapian saya akal yang gonceng bayi tapian itu kan jauh bisa kanggu kalau kita bayang-bayang ini sama yang kayak susun repot ya repot biar lah itu gubet nih kan oke arah ke susu arah iso ke susunya apa sih susunya apa kelamben apa mana kan nah diwin becek tau gitu becek nih si lanang nih susunya ayo cepu dong cepet kan oke raiso kan oke cepet slow way banget slow way gubet gulu nih becek jalan gubet gimana nasi itu becek nah itu becek mau udah tak jiang makanya kan berat ya jadi kaya aksesoris ngono kuwi kaya apa jenenge nang ini dia montore nek enek apa jenenge pelindung sarine ngono kuwi tekan nek misalkan didol model yang sama harus dijual di Indonesia iku dilepas apa jenenge sarine kuwi terus mburi kan kaya nek apa vendor apa jenenge iku matgat ya apa ya matgat ngono kuwi ning kene iki heeh ning kene gak payu ngono kuwi gak payu soalnya yo fungsine beda kan ning ngono karena model barang Indonesia gak seneng ngono-ngono kuwi gak seneng beda-beda tiap negara memang beda. Ya, boh pengaruh apa sih gue? Pengaruh tren mungkin pengaruh iklim gak apa-apa gak ngerti. Apa ngono? Tapi ya nek motor api barang gak lebu Indonesia. Nah, ya kadang sih megel sih kuwi kadang dipotong anu CC ini biasanya. Ora dipotong, nem. Dadi ya kadang nek motor sing katakanlah Suzuki ngene, Suzuki ngetokne apa ning ndi negara ndi kaya katakanlah contohnya sing si anu kaya Saluto, Suzuki Saluto skuter kuwi ning Taiwan kan. Iya. Kuwi api, aku nyawang-nyawang nu api. Cara dhewe ya sebagai konsumen nyawang kuwi misalkan kuwi didol ning kene lah miki mesti payu, laris wong lagi trene skuter-skuter retro kan gitu. Tapi kok tapi gak mlebu ning Indonesia lho. Malah sing dilebokne iki apa karena ono rajo. Mulane sing malah karo-karo ngono kuwi.
Terus apa kayak ning India ki tak pikir sing mari lari ki penting balik banter ngono ta. India ki anu apa jenenge? Balik banter kowe kok balik banter. Kowe delok anu ya. Delok street food India kok kae. Isi te kur ngepel tok. Iki kur betok ra do aku ngomongne piye. Kupinge kok betah ya ngono kae iki. Ora ngerti. Di adewe ning ngomong adewe adewe wis ning lampu merah lagi ijo til dibel ngene po gelek selamat iki kuning e dibelok risi aku lek ngono kae mak lek gowo motor ya aku tak umbar aku malah tak sesuk ya ganteng iso apa ben pegel pinta apa pegel ya sing panas pinta apa panas aku yo ngono kok tuwek neng ijo tak ngarep ijo tak ngarep kowe oh pegel aku ngono iki iya dia iki dia mesti kuwi dadi aku nyawang delok ya iku mau delok street food apa ngono kae bener apa padet ya ning Cina barang iki lek padet yo ora enak yo ora padet sampai ya, pernah ya. Ning India ki DNA eksperimen ning lampu merah kuwi dikeki alat tinggo sensor tinggo anu suara sensor suara desibel ngono heeh sensor suara ku desibel kuwi mau kan ning ngono nek ditekani to detikane lampu merah detikane lampu merah kan ada detikane ini kene ya enak ya lah nek kuwi lek sok umpamane nek wong ngebel detikane balik nang balik ya geser lah balik nang Sita, atau iya. Sita, jadi ngenteni sak menengi wong wong. Sak menengi wong wong wi. Itu ijo. Kok ijo ijo, lagi ijo ngarep bisa melaku nih ya. Dibel nih, langsung abang nih wi. Jadi uang langsung lah akhirnya gak ada sing ngebel mas wi. Iya nih sing ngerti lah katakan nang ini kue ya. Enggak wi kan cuma eksperimen toh pernah sampai tiga eksperimen kan. Iya misalkan diimplementasikan tenan di apa dadek nih aturan tenan. Terus kue tekor nih lampu merah di sini dewi jebret. Baru mburimu teko wis meh arep ijo dibeltin balik nek yeah. Terus mburine teko mburine ora ngerti nek teknike kok ngerti kowe dhewe cekek kowe iso-iso dhewe kowe iya mburine akhire akhire kuwi akhire kuwi alate wis dipecah karena wong-wong kene nggowo getekno kae ora tau ya sik eh lek semono tawur balane akhire balik nek arep balane ora iso wis dorone tadi sih wis ngene kadang ya uraan tapi dari wong India ke ya uraan itu lek nyebrang barang kan ya butuh ngawur orang ngono mesti aku gak pengen rasis gak pengen apa ya gak pengen nggowo apa jenis suku apa agama dan macam apa nasionalis dan macam tapi ngene apa uraan ki maksudnya ya mungkin beda ae budayane karo kene beda kaya wingi apa sing rame covid iku sing ngomong digewep iki ngalir dengan menjaga digewep ipek ini taman ra gelem maskeran nggih maskeran tuh tapi ya tak pikir kadang ngono-ngono kuwi emang perlu gitu nggih wong-wong sing apa tinggal menegakkan hukum wong sing bandel ngono kuwi ya perlu ora korupsi sithik-sithik HAM sithik-sithik HAM enggak emang kadang kudu dikasar ngono lho wong iya sangat efek jerah lah sok terapi ngene gitu ya bu kliyane sing maskeran lalu ayo ngono ra maskeran tuh iso dan warga perindapan iso perindapan sangat yuraan tapi piye sangat tapi ning kono bakule setu-setu lho mak. Bakul omben-omben wi, tau ra wen delok video ning sing bakul omben kacamata ning warnane kuning. Oh sing. Iya. Sing ora karo nyusup. Aku ora mbayangne wi teko ngomane pijet langsung ana. Bakul teh tarik. Iya teh tarik. Maksudku yo oke lah deh. Tapi paling sing marai rame yo ngono kuwi. Tapi aku ora mbayangi tenan. Hai mulih kok ngono deh di tukang pijet paling. Liyane ndi koyo ini paling koyo ngono kae di pembantu ndi apa ngono kuwi gak deh di tukang pijet. Mulih dodolan langsung pijet gitu. Seset. Tapi yo pola koyo ngono. Emang wis ngono jil, budayane emang wis ngono. Dadi apa jenenge? Nek adewe sih delok risih ya wong kok kemproh men wong dodol panganan ning kono macam kadang wae tapi nek ana delok street food apa tapi jenenge yo nek tak pikir adik kudu bali apa jenenge desa mau wacara ngono kae kan lain ladang lain belalang lain lubuk lain ikan ya iya jare wong ngomongan ngono kuwi ya tunggale adewe lah mangan sego pecel mulo ngono kuwi wong barat ya jijik lho ya jijik adewe delok wong edia yang ngono kuwi padha sama halnya seperti itu dadi ane adewe nyawang kok kene iki oh iki kok kemproh men ngraciki apa gak nganggo sarung tangan nganggo ini nganggo tangan cemuk-cemuk ngono kuwi tapi ning aku ndelok ning YouTube kuwi enek oh siji bakul India kuwi sing resikan banget parah tek stainless malah ora payu iya marah payu malah ora payu wong mikir wah iki larang paling ini kan ya to saking yo yo padha kaya adewe to nyapa ya nek apa ning warung lho kuwi yo rame to ning warung lek ning kafe ning Surabaya enggak lu dilarang asine padha ya asine padha tapi lek adewe ning kafe maksudnya buka kanu mak akan wong gaya kaya piye piye eh
Gaya apa? Ya gaya ning kape. Kowe ae gaya. Iya, aku kan gaya. Salah nek. Iso gaya. Opo sih? Digawe umpan-umpan. Ora, sine ora gaya, Jil. Ora iso lungguh ning kursi. Iya, iya. Maksudnya gayane iki kuwi, ati kan gak iso to meneng. Lah lungguh jajal wae, iso wae lungguh ra jegang. Ora iso. Piye jajal kon gaya e? Ya, ya tak pikir ya ya paling bener sih cari baju mau apa. Tapi ya bu terakhir kudu ada iso nggawa nggo membawa diri terus ngono. Beda tempat ya kudu beda manner-e kudu beda. Manner-e kudu beda. Manner-e kudu beda. Gak iso mak ngono kuwi. Aku gak kulino wis kulino wis ning warung. Warung ratanan jenenge ratanan ya piye. Lah kowe ning restoran mewah kayangan ya ra iso. Ora iso ora ngono carane. Ya restoran mewah ade muluk ya ra iso. Ora iso. Panganane ora nggo muluk. Awe mangan roti are muluk iki piye jajal. Iya to. Ya jane ini apa jenis gak masalah jenis muluk ini tapi kan adanya mikir pelanggan liane kan misalnya mas tari restorannya juga ini adewi ini dewi gak masalah nanti tapi yo gak iso cuek itu nu kan mikir pelanggan liane nyawang apa jenisnya adewi gue piye terus ya mas tari restorannya IBC kan ya malah anu malah LL ngomong soal India gue yo aku apa karena Purno orang Purno mis tahu Purno urung tahu aku India India orang tahu tapi pengen aja sih aku pengen kayak joget-joget kembang-kembang kayak kita di taman duit-duitan nih kan pengen yang wet aja gitu ya harus bojoku India cekek oh iya kayaknya ini dulu film India gak gini ya bojoknya ngomong India aku jadi duit montor yang pengen aku tak tuku India apa? Aku jadi Royal Enfield Interceptor 6 second India. Tapi sing 50 sing interceptor. Iku tapi rego larang ya 200 iku. Proposal ne. Enggak motor AMC lu. Motor klasik. Wis ngerti sih? Interceptor 50 iku interceptor. Iku 50 terus apa jenenge silindere loro san loro terus apa kaya tram ngono anune mlaku apa jenenge munggah mudune apa nek ngarani 180 360 derajat ngono. Jadi suaranya asik ya, trim kayak Inazuma, kayak apa sing pitut, apa derajat pengambilan gitu. India malah anu nih. Api-api loh sebenarnya India. India. So, ya, wong pinter-pinter asli kan. Royal Enfield bareng anu-anu kui. Suzuki barengan ya, nek sing kau India. Yo, Maruti Suzuki, India. India kan emang, industri ini emang maju. Karo apa jenengnya, Indonesia kayaknya maju kono. Terus, wong-wong sugih, ya oke lah, ini kono kayak wong sugih ke India gitu. Cuman di kasta-kasta aku ya kui mau lek sungone ngono kuwi iki mesak ne. Mesane piye? Lah ngomongnya ngene. Karena ndase geleng-geleng ngene. Ora ndase kuwi to. Oh. Ndase yen geleng-geleng. Ora mesak ne, tapi nek ade ngomong lu kadung bingung. Lah wong iya karo ora tak gelengan. Iya. Nggih. Ono ki nggih karo seneng karo sedih padha apa ya? Lah iya mangkane. Mesti nyanyi. Nah, iya. Kata-kata ngene yo, ade wong 36 yo, ade wong susah seneng tetep nyanyi yo. Iya kan. Kata-kata ngene, ade wong 3 yo to, ade wong 3 dolan ning India. Terus mbuh nyapo takon apa mesti bingung ngono. Terus takon. Kayak ada yang gak ngerti, gak bisa bahasa India. Jadi bangganya nyawri banget. Geleng-geleng. Kan malah bingung ade. Iki lagi joget. Pak, ini apa jenengnya neng anu kayak dalannya nonton deh. Ngen-ngen geleng-geleng. Iya jane kaya bener mas, nonton terus. Utuh jane. Geleng. Diwaca angel, gesture diwaca angel. Nek cara jenenge adewe dolan ning Jepang paling kan ada misalkan takon ada gak iso basa Jepang kan takon pena. Pak dalane bener ono ngono. Nek gedek kuwi yo ora, artine salah. Nek nganggo bener. Lah ini dia kan kafe geleng kabeh kan bingung male adewe piye iki kan. Iya iya. Kan ngono. Serba salah. Adewe sing salah male ane kok. Kelaru gitu ya to. Jadi aja non, kalau juga mempercaya lah tekan yang mana itu. Adi lek gue menguasai bahasa ini lah macam ni. Jago lah iya lah. Iya sih menarik kan lagi street food itu. Street food menarik. Unik tenan. Sih marai unik ya bele gue mau. Tadi gue apa jenengnya buka YouTube pun rasa dulu gambarnya pokoknya sekolah naik klakson ya gue mesti ini. Iya. Di sawutan ini. Tapi ya salut saja karo India maksudnya negaranya maju banget terus apa jenenge gak koyo sing ditampil ini TV sebenarnya. Ya enggak ya pancen iki ya lek macete mungkin ya enggak mesti ngene apa mungkin sing ditampil ini TV kan India sing
apa Hindustan iki apa lah ngono mesti yo memang kesejahteraannya tidak merata iso kaya Indonesia ngene iki lah tapi nek tapi kan nek delok merata-meratane sik merata Indonesia nek Indonesia nek India kita tak sawang apa jenenge bedone kesenjangannya ketok banget ngono ketok banget sik sugih-sugih banget kan kasta sik kastane sik kental iya enak jadi kasta-kasta kuwi sik kastane sik nganut kasta si suke-suke banget, sing marat ya marat banget. Tama marat itu. Marat banget tuh. Nek kaya apa jenengnya Indonesia ini kan ya dirotor-rotor kena. Dirotor-rotor sih kena. Nah Indonesia itu, Indonesia apa? Nah, India itu bener-bener senjangannya kita banget. Ini zaman cilian kamu seneng dulu film India lah. Wah seneng. Iya. Aku menawan yang Indonesia jam 10. Orang kelingan aku pekoro cilianku India. Memang dia nangis lah. Udah nangis malah zaman pas lagi sunat itu. Lagi sunat terus ndelok apa pilok ANTV nek India. Bahkan sik zaman sunat sik oh sik gencar-gencar ya. Film India ketok utuh. Wah. Ayo. Cetane urung garing ya. Biasane kertek-kertek kelas papat kaya. Cuk. Silahmu kelas papat. Iya. Saya keris ya anjir. Langsung dijak. Langsung dijak tajak. India. Baik. Lalu deltai. Gampang. Berarti saya keris mungkin saya anjir. Rayan terus sampai ya itu jak nanjak. Wih saya toko pucu itu sarantan-tanya saya keris cekep. Jalor. Tapi memang. Emang sepopuler itu biyen India film-film India wow, tahun 2000-an iya. Memang sepopuler itu. Wong aku biyen iki tahun piro iki anti tuku kaset lah aku. Kuci-kuci wetahe kuwi lho. Dadi aku wis nangis dulu. Aku wis nangis dulu. Nek di Juliet nek gak salah aku tuku duit ya lho. Duwe Walkman apa jane Walkman iku ya. Walkman sing sik kaset iku aku tuku kaset telu ceritane kuwi. Iku sih eling banget aku soalnya isi kaset ini gini neng omah isi coba pindapan garis keras ya. Orang jadi aku telu gak injak apa aku tuh kaset telu iku siji kucuk sudah lagi mau lagu soundtrack ya terus sing loro F4 orang generasi selanjutnya sing nomor loro ki Ceylon 7 bisa klasik terus sing nomor telu Westlife Coast to Coast bisa apa lagunya sing rame ki apa My Love. Untuk sebuah sini. Sing akustikan dulu apa tu ya? Lele. Sing pie. Apa sih? Soledad. Untuk sih tu ya. Soledad. Westlife. Iyo, yo iku sing cost to cost iku yo apa jenenge Soledad, My Love, Lali Janji Ne. Lali Janji Ne. Oh, sare kuwi ujan kuwi. Nah, iku sak rombongan kuwi tak tuku kabeh, soalnya aku seneng iki sak angkatan sak gratakan. Tapi sih sering mbok sanu kece-kece tai wae ya. Iya kan iso bergoyang-goyang. Tuh, ada yang rumahnya Bokman karo ngamping menit di desa. Ini sih nobar loh masamu kuwi tenan. Ning koncone nyilih VCD ning maroto kelek. Tenang, nangis bareng. Tenang iki. Dise oh. Kowe kucu-kucu ta iki kelas piro? Ora ngerti bi. SD. Lali aku. Aku SMA lho, Jan. Dewe tuwek lho tenan. Lali. Sarukan. Kuwi ndo sarukan sih SMP utawa SMA sampeyan. Dewe rame kuwi sik tenan. Film India. Film India. Tapi maju memang perfilman India memang maju terus maju. Yo industri ini maju terus apa jenenge kekuatan militer iki gede kan India yo nomor loro yo berat tentu lek iki iya iki masih kan India yo India maksud kekuatan militer di sik polisi jenenge mesti ladusing lek film India yo inspektur ora percaya bro singa kekuatan militer iki kuat nomor loro nomor rokeh kok nomor cidik kok maksud to iya India yo cek ya coba aku tak tanu ya okeh wong maksudnya okeh anggota orang-orang uno jadi ngitung kekuatan militer kan orang-orang sangka kekuatan jumlahnya prajurit itu kan enggak sangka alutsitane sangka norone kan uno cek ini aku googling ya kekuatan militer India googling mau coba India menempati peringkat keempat sebagai negara pucuk keempat iya sangar jadi ngomong
ngelek-ngelek India gerdep ini mau tiar aja terus tuku terus bayaran urung tuku karo militer India militer India itu kuat tapi om repot tuh mau nih jangan bergerak karena si kira jangan lari lari saja nebak terus nari-nari nari janji lu sembrono lah mau ngono kok tembak ya tapi peluru iso endol tadi iya iya kuwi delok film delok filme ngono kuwi apa pas tabrakan apa sowi wis sampe ditiru film Indonesia kan jadi nek kowe delok filme kuwi yang bocah wedok ditembak edor ngono ya. Sing lanang iki ceritane pahlawane iki sik turu ning omah kuwi sik tangi sik satu sikatan benerno. Bening sik iso sumur. Sing mbah manuk nyemproti manuk ya to, terus apa jenenge? Sinami kembang renorno terus lagi ngono. Sik sedangire barang kuwi ya. Sik sedangire barang. Yang klak motor budak kan gori si wedok mau sik iso nyelamati si wedok. Kaya ngono bisa sangar ya wong iki. Ndu atuh peluru. Dadi peluru kok ning kono iki suwi tekone. Ya paling ora biasane karo tang detik ngono perang-perang jam. Ya duwe kaluwian tapi jersey ngono kuwi mau. Kekuatan militer memang film memang. Kuci-kuci utahe. Kekuatan militer memang kuat, terus apa jenenge wong-wonge yo pinter-pinter. Ya kaya apa jenenge Sundai, Sundai Pical apa jenenge sing Google kuwi saiki kan yo si ini kan yang India. Karo dokter Zakir Naik kan. Kayak jenenge kuwi kaya apa jenenge ilmuwan bareng wae sing India sing apa jenenge? Lawe-lawe matematikian apa dengan wong-wong ahli matematik barangnya agak sungguh India. Mau indak-indak ke sini ngono ge. Kau di siapa Yahoo gue? Kau India ada tuh? Ya, enggak. Eh, enggak. Lali aku enggak ngerti. Kau India gue. Enggak ngerti. Tapi kau India pedal jam berapa? Eh? Orang lu mesti ki penemunya. Penemunya. Pertama di siapa India ngono ye? Iyalah. Jenenge wong kene iki jenenge terane goblok ora goblok ngaku dhewe iki duwe bakat terpendam mas. Iya iya iya. Tapi lali aku mendeng. Lali lali. Lah jenenge aku iki ndak kaya pinter aku ya jenenge. Duwe bakat terpendam tapi yo lali. Lali nek mendem ya to. Akhire dipendem terus. Bakatnya hilang-hilang dulu sih permanen. Nek mendem kadang ya ning pantai, kadang ini rum karaoke, semuanya juga ada mendem. Nek bahasa ning pantai, papa, papa. Mendem. Ning pantai. Mendem gue nek kepala nek mendem ya oh. Makani monster laut.